sugih variasi. Ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel. Neng gubuk mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan iya Pak nek gubuk. Jenengan penate teng gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono lho. Lah iya maksudku kuwi Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur Nami nanu lelampahan sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. lah napa Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing Guru kula Pak hebat malahan Pak. Hah? Lah guru kula hebat to Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iki to Pak. Ukele pripun Pak? Hebat. Ukele kare-kare iki gurumu nudun kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black anu kayak white black lek kayak. White black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
ketutupan. Amar sesuk. Piye to iki? Februari piye le? Alhamdulillah banyu mili. Jope tangise. Yo. Catatan sajrone Ya nduk Ken iki Ken. Nah. Itu tanggapan Rano sampean. Sik. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi Nggih. kaya bar kok Brebes to. Storine Pak e wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kan videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku ya Brebes mili padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya mulihe kok kono Oh, Brebes. nggih, insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa? Nak. Biasa ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki Bayak Madangkarang kian. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih ae. Nah. Gon mulih. Sok ning digawa neh bar bodho. Iya, Pak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Sewa ya nggih. Matur nuwun kaya ngono iki le. Pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri. Ya Nduk, langsung bae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo.
Nduk si jingkas nggih. Nggih, Pak. Tombo kangen. Nong ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau awakmu? Hah? Hah? Lha iki Apa? arepe anu to, apa kowe arep apa no? Arep gawe tulisan Iya. penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak. Kalau di Lah, panggung jagungan ngecipris iki ngopo? nggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Nggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh Pak. iya. Iya. Besok. Ya engko melu nang Besok bebet. jadinya besok, Pak. Iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Iya. Bah, kaya apa? Wis lagune Apa? ala sekarang monggo arep Puspitanala oke utawa apa wae monggo berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangke insyaallah pinanggih Pak Jono Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem Timasan. 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Suroto. Ayo nggih. Apa kan Apa? Itu aja. Oh, dok kutut manggung aja lah. Bentuk manggung sing iso dingene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di mana ning. Dengan remene napa Pak lagune biasane? Wah, aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Kita nolak, kita sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan sejati. sejati. Yo, Kasetian Katresnan sejati ku yo. jati. Puspitanala. Rodok mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Katresnan sejati. Nang nganti saiki sing njanget ya bangsane iki tersumilir ayang-ayang ngono iki. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki Katresnan sejati. Oh iya. Kasetian jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasetian. Kasetian loh, Pak, bukan katresnan loh, beda. Pamintaku kan. Bukan. Kasetya tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati, ra ngoten. Ya. Ngono ya, Ken? Nggih, Pak. Oke, ya, ada. Monggo katur mempelai berdua, katresnan sejati. Yuk.
jan semangate do luar biasa iki.